Alhamdulillah. Paring dedonga, paring dedonga. Saged derek sowan wonten ing mendongan. Mugi-mugi keluarga ageng mriki tansah pinaringan sehat, tuwin keselamatan. Amin, amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, tuwin barokah. Amin. Tansah diwehi ati sing ayem, tentrem, tansah mesem. Menika sampun ngadani bedhi desa. Nggih. Dalangipun Mas Endi. Siap, mugi-mugi nggih. tansah kathah rezeki. Amin. Rombongane Pringgondani tansah diparingi tentreming ati. Amin, amin, baiklah. Bintang tamune uget-uget pinaringan slamet. Amin. Ugi Mas Jajak tansah pinaringan keluarga ageng mriki cakrak lan saya kompak. Amin. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya. Amin. Tepuk tangan. Kowe kok yo ngerti. Sajake arep sepel iki. Bu, Pak, ora usah gumun. Bintang tamu nek ndongakno dawu ora usah gumun, ora regane larang kok. Sing ngomong larang sapa? Sing ngomong kuwi nek ngomong larang berarti mateni pasaranku ana kene. Jare selawe. Selawe. Ya bener selawe. Apa kuwi? Bengi karo ninggal gelungan, Mas. Lu gak sak ndase ya? Gelungan sak ndase pitik barang ngono. Iki mau ana pesen saking Pak Cahyo. Heeh, Pak Kadus. Saking tresnani keluarga mriki, Pak Cahyo ngersake engko Mbak Eka aja mantuk sik. Lah ngapa? Ape kon ning kene nggo conto kentrongan. Kene rung enek kentrongane. Nek ana Arep dinggo pengumuman ngono kuwi yo dikentoni. Leres Mas Endi, nggih menika Piye, kula Pak? badhe damel contoh kentongan. Heeh. Lah menika tabuhe. Ayo tokne tabuhmu. Sing tabuhmu ra mok tokne sing areng nabuh kentongan piye dhewe ra sehati. Oh iya. Kudu saling Saling mengentongi. Gemes aku anggere duruh wong gemes gitu tak idoni ae ya. Kok diidoni piye? Mama idoni kobong aku. Mesti tak sayang. Suwe ra petuk ya disayang kok ya. Suwe rajamu no. Nggih, sowan malih kula Sowan sak malih. rombongan nggih. Pringgondani. Nggih, menika sampun enten pamundutan. Napa, Mas? Nggih. Assalamualaikum dari panitia nggih, waalaikumsalam. Request caping gunung jengklengaken dipun lajengaken Mas Gareng parian jula-juli. Ah, menika request saking panitia. Nggih. Ora sapa wis nulis iki. Panitia kok ya iki Jenenge lho. sapa tak tekokane bocahe? Lho jenenge ming request dari panitia iki ana tindhe 50.000. 50.000 ya ora entuk jula-juli ya, Pak. Jula-juli Jawa Timur ya? Heeh. Juli Jawa Timur. Jawa Timur. Mosok kene Jawa Timur rek 50 ya gur mandek Prodadi to. Ora Ya entuke ya gur walang kekek to kene gur Prodadi. panjenengan rene iki lak ya wis dikanteni kok kowe sik mikir tembang njaluk bonus barang lho. Kanteni apa? Ya dikanteni mesti mrene iki lak ya mesti butuhke probiola liyane wis dicekapi para panitia. Aku kleru leh ngregani kok. Lho, kok iso? Aku jagungan karo Pak Cahyo. Pak Cahyo. Piye? Alhamdulillah Mas urunane warga duit turah 6 juta. Nggih. Aku terus batin haduh leh ngregani kemurahan aku. Ngono kuwi ora duwe rasa bersyukur bae Kak. Nah, ora Heeh, bersyukur. nek wis dadi pangucap ki ya wis kuwi tok. Kok meneh panjenengan mriki lak pun mangkaping-kaping, wis dadi kelangenane para keluarga Loh. pendongan kene. Ora kok perkara gak bersyukur Mas. Piye? Sesuk wayah setor mekar aku. Meker bareng. Walah bojoku ketuane kok, Duk. Dengi nganu cerita karo aku gak kuwi. Apa? Mendring jere. Mendring yo. Mendring ya. Wong senenan ini duwe, selosoran duwe. Setuna nek minggu gak prei lho, ya enek jane. Tujune minggu prei. Mek 5 juta setorane 120. Tak melu aku. Tak melu. Ora usah, Mas. Lah ngopo? Kuwi syaratnya kudu apik karo tangga kok. Lah aku ya apik nek karo tanggaku kok. Mosok. Kabeh tak sambangi. Lho kene iki sosiale gede kok. Jare ndek gak loroan Kok gak roroan piye? karo tanggamu. Ayo roroan kok jenenge tangga nek ana liwat petukan ya tetep menyapa kok Oh ya. ya wis berarti jek wong apik. Wong Kowe apik. omah ya duwe tangga. Heeh. Ya duwe tangga akeh Ya Mas. ya wong. Ya wong. Ya enek marmut, enek kelinci, wong aku Aku ki genah. wong aku garangan rek. Saya WTK kan sebagai adekmu belum pernah sowan ngono. Yo sesuk dolan rono ya, dolan rono. Kono yo ngliwati alas-alas kan. Yo ki lati alas. Kowe gak enek buta cukil itu. Buta cakil. Nah, tangan yang enak nyukil-nyukil. Nyukil tabung gas ini. Ngeses ya. Nggih menika minangkani No pamundutan. no no ni. No ni. Moji. No ni. Larasane Gak podo Prodadi larase. No